Mbah nyuwun terang, Mbah. Napa nggih leres niki daleme Mbah Lasmin Seren? Oh nggih. Matur nuwun, Mbah. Monggo pinarak. Nggih. Daleme pundi? Nggih, kula jake men-men ke nggih sumber agung, Mbah. Kabupaten Rembang nggih. Tapi desa Mbah. Dene wau nyuten napa? Nggih. Nitih-nitih napa le Mbah? Panjang nggih sing desa mangke nitih basa Mbah dalan. Nggih di rumah mlampah. Oh. Nggih di rumah mlampah Mbah. Nah, sa perlu nggih tebih-tebih kula tempuh nggih. Jadi panjang mohon perlu bah, perluan di pulau ni mungkin berikut bah, yang kesang kata sepuluh kata niki, kok ketembungane setino mangan setino urap pada pasan ini mohon perlu, ya mohon kok kalau nak nyabang tolong ketinggalin, naik kalau sabang ketinggalin di binah di kabel mohon, tapi kalau ngajar ikonnya sarwani dari kopi boho. Enggak kalau sangka tentu saya kalau ini kurang ikut kalau ini bisa gede ya kelayan kuno sabar kuno nyamitan lancar asa rezeki kayaknya tak tentu orang tapi buat ini ku ini cara ini ku niki enten nggih. Sampeyan tujuan niku wonge ningkane bulan napa? Bulane suro ya, Pak. Suro nggih. Suro. Nah. Sampeyan eling dintene. Jemuah mana ini, Mbah? Oh, nggih, kata jemuah iki. Bacane bulan Suro. Nggih. Iku ora kena kanggo pernikahan. Sebabe tahun anyar. Nggih. Taune kan Rebo Wage. Nggih. Ora kena jane. Ngono. Marahake pripun nggih, Mbah? Mumpun sami senenge dados nggih terus malih. Ayo ya ora ngelano badan usaha iki nuruti seneng. Nggih. Cara ditunggu-tunggu nunggu napa? Nggih ngedadose nggih. Nek empun resmi rak sampun karep ngoten. Lah saiki aku takon nggih. Penanggalanmu apa? Bojomu penanggalane apa? Nek anu Mbah, ngakwake kali Rebo Wage. Nggih, Mbah. Wage karo Rebo Wage. Nggih. Songo karo 11. Berarti 20. Nggih. Iku nek dipetong yo jarak buntu. Maksudte pripun, Mbah? Maksudte ya songo karo 11 kuwi ngono. Wonten iku diwastani jarak buntu. Jarak buntu. Dasare ning kaham ning bulan Suro. Iki bulan Suro kuwi nek cara jaman dhisik kanggo semedi utawa tapa broto uga kena kanggo ningkan yo ngono. Nah, jane sing penting ngono aku ditamoni wong kok ora te. Kula suka Thank you.
songo, wong sebelas, aku butuh reno, awakmu songo, butuhmu sebelas, sebelas perno, yo, kulo nggih nggih sangat perno, ngoten mbah. Jadi ngono ae wis. Dados nun jawu kulo, istri kulo, niku nggih sedaya niku jajan pasar. Jajan pasar. Pas ning kamu kuwi ngono. Oh ngoten. Iya lho kok titik-titik. Rebo apa? Minggune minggu apa? Minggu. Minggu Wage, Mbah. Karo ingat Wage kali Rebo Wage. Wah. Lha iki. Kira buntu jajane. Mula nganti lulus sandang pangan rada ruwet. Ya masalah iku. Kira buntu kuwi. Cara rong puluh iku janjane nek cara pinemuku rong puluh iku netepi aksara Jawa rong puluh berukuhane kudu rodok ruwet iku wonten berukuhane napa wonten berukuhane gampang bae jajan pasar ya kudu miturut penanggalan dalam songo, yo sangang iji, sangang rupa ngono. Lah sing rebo wage semono 11. Ya. 11 iku kudune jajan rena 11. Ku bisa besok akhirnya bakal diwenehi utawa dibales marang Gusti Allah Taala, diwenehi kanugrahan bisa lancar lah mu bebrayan. Nah, marake mbon sami senenge yo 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 ra maido panjen karo wong nom saiki yo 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 ngono kuwi cacane yo iki meneh dah nyuwun terang jajan pasar kedai pun sangat rupi nek sing ngapake kus songo sangat warna iya lah sing ngapake 11 Dan kok akhirnya kok pengantuno tokomu seng cerdak pun baik, tak usah undang mungkin. Ada masalah cinten ni, mbak. Cinten kacat, mau tadi pun gini, patut cinten nopo. Ya, waktu penanggalamu dewe. Oh, ngoten. Iya, madam nuwun, mbak. Yo yo. Dan untuk saran kan yang sepuh. Nah, terus terang mawon. Pancen kula ning tiyang guru. Yo yo. Kok asale ngendika kok? Jarak 20 kok 9 kali 11. Niku kok saged mundhut 9 11 niku hitung-hitungane pripun to, Mbah? Hitungane ya saka dina Rebo iku 7, Wage 4 11 ta. Nggih, nggih. Nah, Minggu iku 5. Wage 4. Minggu iku netepi rukune Islam 5. Nggih, nggih. Wage papat netepi teblat papat ngono. Lah, dina pitu pasaran 5 kuwi kanggo wong sak ngalam donya. Ngono. Dados enten dina pasaran. Ya iya wong Jawa ku aja ngati ilang-ilang petung Jawa lho. Eh, Mbah. Nggih, sewu nggih. Niki nggih cara ngenang-ngenan ngomong niki siji gawe loro gawe, Mbah. Ya, ya. Nggih, kali kula wingin ana niku nggih pripun kok iya wis wong koyo ngene barang kula niku kok ilang dan niku carane pripun Mbah la ilange dinopo sing anu Mbah sosopon sosopon kira nopo iku alah nggih pripun tiyang kerja Mbah nggih gampangane nggih alat tiyang kerja niku mawon. Oh iya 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 iki kok kowe kepengin ngerti nggih waktu dina iku syukur kok saged bali ya ngoten tak kuliah ning negeri kon sopan bro mangulon parane iki iki kok kok wetan parane ngulon
Ora ketemu barangmu. Sing iku wong lanang iki. Nuwun sewu, Mbak. Iku cara cara tiyang niku sakit. Sate kenapa? Boten ngawel tangane. Boten iku. Yo, apa carane? Carane iku, Mbak. Yo ngene. Barang upamane ora iso bali yo koi nggih kuhane ku penting wae itu dinane sopon betong sopo senang nyorong manis ulate pak kulitane mbak bangawa mas cabang irunge pesek rambute akas bareng dilekake ing pekarangan utawa ing kedaing gunung di blukuhane ku wis rasa abot-abot bucu kiji ku sebutno dulu itu wong yang diajar karo sing kuwasa dulure tuwa ya yang sing anu tumindak niku Mbak sing tumindake mau tapi nuwun sewu Mbak niku ngantos keblanjer menapa mboten Mbak maksude ngeten mungkin ndadekno mati pamane nggih ora dosa Mbak ora mboten pokoke engko nak pancen dhewene rumoso kecondhoan barangem eling nggih dieling no karo Gusti sing mau kuasa berarti entah dibaleno iya Mbah nggih sak deringe lancar sampun kula nang nyaduk buku mawon rene